Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala nadal qabul wa ziyadatul ilmi wa ikhlasan wa istiqamah ala hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin asyhadu as-salihin wal ulama rasulin والمحدثين والرسولين والمصنفين والمحققين والمستيقظين والعارفين وجميع الملائكة المقربين وجميع الصحابة والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين لا حول ولا قوة إلا بالله في الأرض إلا هو بأبيه وأخلاق إلى رحمة أهل قبورنا وعلى قبوركم من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وشيخنا ولشيخنا ولمشايخنا وعلمنا ولدرهم علينا أجمعين جميع أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأولاد سبحان الله الرحيم وأسسه هذا المعهد رواه يزيد القرآن المعروف ويزيد الجامع بالمسلمين والدين وتنسينا وتوحد تبين يسير بالأرض وفي وزير يرد بين السفر وجمع القرآن الفاضل رضي الله عنه يا fin nasihati qala ngendika sapa sahibun nasihat wong kang duweni kitab nasihat fin nasihati ing dalam kitab nasihat wala yutalibha lan aja nolak sapa sira niku yutalibu kenge yutalik kenge nek yuto wala yutaliku berarti fi'lahi lani nek wala yutalik lani lana nek wala yutaliku lani lana nafi nek wala yutalik lani lanahi wala yutalik lan ojo kenahi bae kenahi nggih lani lanahi wata wala yutalik lan ojo nolak utawa megat sapa wong lanang bojo lanang ha ing zaujah ha ing bojo wadon ila ridhararin kejaba krana bahaya yalhaqu kan nemu sapa zauj atau suami hu ing dharar minha sangka zaujah. Bagaimana hukumnya perceraian? Hukumnya tidak boleh. Boleh terjadi perceraian jika ada dharar, jika ada bahaya, jika memang keduanya tidak bisa disatukan, karena pertemuan dalam pernikahan tidak boleh ada perpisahan.
pertemuan dalam pernikahan harus selama-lamanya menjadi suami dan istri, tidak boleh ada perceraian atau perpisahan. Boleh ada perceraian, ya. Tidak boleh ada perceraian kecuali karena ada bahaya. Nek wis karo-karone ora iso disatuake, ya, sering bertengkar, terjadi fitnah, suami fitnah istri, istri minat suami, tidak ada kenyamanan dalam rumah tangga, maka lebih baik bercerai saja. Jadi kalau memang di situ berumah tangga selalu terjadi masalah, masalah rumah tangga patah, masalah bolo gini, masalah kekayaan, masalah aset, biasanya yang paling rawan itu adalah masalah aset atau masalah kekayaan. Si suami si suami menyatakan ini aset saya, ini kan saya, ini aset saya, si istri tidak mau. Di situ terjadi kontradiksi atau pertengkaran yang berkepanjangan, tidak ada berkelanjutan, maka lebih baik bercerai daripada hidup dalam keadaan sengsara. Bismillahirrahmanirrahim. Ay kasudi khuluqiha, tegese kaya olone budi pekertine wadon. Wa adami taufiqiha, lan ora anane nocokine wadon bihaqi kelawan hake zauj. Istrinya akhlaknya rusak, moralnya bejat, istri dikandani orang gelem, tidak mau dibina, tidak mau dipimpin, karena seorang laki-laki adalah memimpin, si istrinya tidak bisa mau dipimpin, maka di situ termasuk faktor yang paling yang menjadi rumah tangga tidak nyaman, tidak baik, diteruskan tidak baik. Karena kalau diteruskan terjadi pertengkaran terus-menerus, maka di situ diperbolehkan lebih baik bercerai saja. Oke? Au yalhaquha minhu, au yalhaqu utawa nemu sapa zauj ha ing zauja minhu saka su'i khuluqiha wa adami taufiqiha. Sudah terjadi tidak ada kecocokan di antara suami istri. Si bojone lanang arahe mengalor, bojone wadon arahe mengidul. Nah, nek turu ukur-ukuran, bokong ketemu bokong, bokong madhep ngalor karo bokong madhep ngidul. Di situ berarti rumah tangga yang sudah rusak, tidak terjadi keharmonisan rumah tangga, maka lebih baik bercerai. Ai walam tasmah lauri, ai walam tasmah tegese boten murahake sapa zaujah lahu maring zauj fihi ing dalam darat. Di situ si istri tidak ada toleransi. Tasmahu itu murah, itu toleransi. Si istri sudah tidak ada toleransi kepada suami karena berkali-kali menyakiti si istri. Namanya kekerasan dalam rumah tangga, KDR, kekerasan rumah tangga. Ada kekerasan rumah tangga karena si istri tidak merasa nyaman, maka si istri selalu disakiti, si istri selalu dihina, dicaci maki, kemudian dipukuli. Dan di situ lebih baik bercerai karena istri sudah tidak ada toleransi memaafkan kepada suami. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in talaqa maka lamun nolak sapa zauj
lidzikriha maring nutur zaujah. Jika bercerai maka cerailah dengan cara yang damai, cara yang baik-baik. Jangan diudal, jangan ditunjukkan, jangan caci maki. Apa itu si istri dengan kesalahan-kesalahan si istri, cerai dengan cara yang damai. Mas, aku ora sanggup urip karo kowe, mergo aku lara, atiku lara. Berkali-kali aku selalu kamu sakiti hatiku, maka aku sudah tidak sanggup lagi hidup bersamamu. Ya, sudah tidak lagi sanggup lagi hidup bersamamu, maka kita lebih baik bercerai daripada itu terus menerus seperti ini. Jadi bangga aku lara terus, uripku lara terus, lalu aku tak urip dhewe ae. Jadi kalau bercerai dengan cara yang baik, dengan cara yang damai, si istri tidak boleh selalu mengungkit kesalahan suami, atau sebaliknya si suami tidak boleh mengungkit kesalahan si istri. Dipakai sendiri ya, dalam hati, dalam pikiran dinggo dhewe, ora kena bercekcok terus ditunjukkan kesalahan-kesalahan yang ada. Wa in su'ila anha, wa in su'ila lan senajan ditakoki sapa zauj anha sapa zaujah, atau dijaluk sapa zauj anha sapa zaujah, meskipun di situ adalah terjadi kontradiksi, pertengkaran yang terus menerus, maka meskipun si suami itu minta disebutkan kesalahan-kesalahannya, maka si suami tidak boleh menunjukkan kesalahan-kesalahan di hadapan si istri tidak boleh menunjukkan kesalahan-kesalahan di hadapan suami. Bercerai dengan cara yang baik. Fadalika ay adamu tatliqiha inda adamil khaufi. Fadalika mongko utahe mengkono-mengkono. Fadalika mongko utahe mengkono-mengkono. Wala yutaliqha illa lidhararin ay adamu tatliqiha, tegese ora nolak zaujah inda adamil khaufi, ing dalem nalikane ora anane, inda adami li khaufin, inda adamin nalikane ora ana li khaufi dzarari, karena li khaufi ini li khaufi li mengukap ya li khaufi dzarari, karena ketemune kemelaratan min ahadima saking salah siwijine zaujaini lil akhari maring kang weneh. Jadi tidak boleh menolak si istri kecuali dalam keadaan ada bahaya. Jika tidak ada bahaya, ono rembuk ya dirembuk, ono masalah di masalah, ono masalah sing sulit diudari, saling terbuka, saling membuka diri untuk saling memaafkan. Masalah bisa diselesaikan dengan cara dirembuk yang baik, maka dirembuk dulu dengan cara rembuk yang baik. Ojo nganti langsung tolak demi bojo watune, ono salah pegat, tak pegat kowe, itu tidak boleh. Atau si istri juga sama, aku pegaten mas, surah sanggup kalau urip karo kowe, padahal masalah tidak berat, masalah bisa dibahas, dirembuk bersama-sama. Kalau memang tidak ada darar atau sesuatu yang membahayakan, bisa dirembuk bersama, maka jangan melakukan perceraian. Wa huwa al-imsaku bil ma'ruf, wa utawi wong lanang al-imsaku iku ngeker bil ma'ruf kelan bagus. Wong lanang harus bijaksana mengikuti irama si istri dalam keadaan sebatas dia tidak bertentangan dengan syariat atau agama Islam. Wa adamu ta'arudi, wong lanang bijaksana, wong wedok pengertian, si istri pengertian dengan kebutuhan si
suami, sebaliknya si suami mengerti dengan kebutuhan si istri. Jadi di situ terjadi yaitu keseimbangan dalam kehidupan rumah tangga. Wa adamu ta'arudi lan ora anane mentoake ora anane mentoake li dikriha maring nutur zauja. Wa adamu ta'arudi lan ora anane mentoake utawa duduh-duduhake li dikriha maring nutur zauja. Jadi wong lanang ora kena duduh-duduhake salahe wong wadon, begitu seterusnya sebaliknya. Ya sing lanang kudune bijaksana, sing wadon kudune pengertian dengan si suaminya. Ba'da tolaqiya ing dalam sabadane tolaki zaujah. Nek sabare tolak ora usah rame terus. Setelah terjadi perceraian, di situ ada waktu gencatan senjata. Harus saling mengendalikan diri, mengendalikan emosi, sehingga setelah perceraian di situ terjadi perdamaian. Huwa at-tasrihu bil ihsani. Huwa utai zauj at-tasrihu iku masrahake bil ihsani kalawan oleh bagusi zauj. Bil ihsani oleh bagusi zauj. Setelah terjadi perceraian, maka di situ suami harus bisa berdamai kepada istri. Wis masalah wis bolak-balik tukaran, berarti nek berpegatan berarti wis damai. Sudah keduanya harus bisa saling mengendalikan diri. Sumakola mongkong-kari ketika sokon alim ta'atuha tamnahu fil mahduri kamadiha min jaizin mahquri. Ta'atuha utawi ta'ati zaujah istri iku tumnahu iku dicegah apa ta'atuha fil mahduri ing dalam barang kang diharamake. Bagaimana hukumnya si istri taat kepada suami dalam hal keharaman? Si istri tidak boleh taat. Ini biasanya sering terjadi dalam rumah tangga. Wis, mamu ora usah muapi, wis bojoku. Nah, itu kadang ada di situ. Oh, saiki wis milikku. Ibumu, bapakmu ora usah diapi, ora usah dekat-dekat tenan. Apa jenenge kowe saiki wis dadi bojoku. Nah, kayak gini ini kalimat yang sederhana. Di situ virus seorang suami memberikan virus jelek kepada istri. Hal yang sifatnya hukum haram, maka si istri tidak boleh taat kepada suami. Boleh taat atau wajib taat kepada suami jika itu adalah hal yang baik. Jika hal yang haram, maka si istri tidak boleh taat kepada suami. Wis ora usah salat wae, salat mari apa? Salat itu ya salat ya ora sugih, ora salat ya ora sugih. Lah kayak gini ini gak betul. Wis ora usah mukeki, ora usah wae wong tuwa wae bodoh, ora usah ngomong wae wong tuamu ya wis duwe wae kok. Wis akeh dunyane wis duwe. Lah kayak gini tuh gak betul. Si istri itu tidak boleh taat kepada suami dalam hal keharaman atau hal yang diharamkan dalam agama. Kaman iya kaya oleh nyegah istri minja izin sangka perkara kang jais mahkurin kang diinakake atau kang ino mahkurin kang diinakake kamahkurin kang diinakake kaya dene apa jenenge si istri disuruh untuk menghina sesuatu perkara yang jais, perkara sing oleh tapi dihina-hina iku ora oleh. Contoh tanggane ora duwe lebih baik diberi, ngono lho tanggamu kek ana
apa jenenge iku ya iku tanggane ra duwe ya kae ya kaya bodo ya wong tuane anak ayo ora patek duwe rada ora balik mergo keadaan ekonomi kaya ngene paringi kene ya aja ora usah wis kono urusane kono urusane kene ngono ta. Nah di situ berarti si istri tidak boleh taat kepada suami dalam hal satu perkara yang haram atau dalam hal perkara yang jaiz tapi dihinakan, itu juga tidak boleh. Kalau ketika sosok ibu nasihah fi nasihah di dalam kitab nasihah walayuti ulan ora kena taat sapa walayuti fi muharram walayuti lan ora wala yuti'u lan ora kena perintah taat sapa lan ora kena perintah taat sapa zauj ha ing zauja fi muharramin ing dalam perkara kang diharamake. Wong lanang ora kena memimpin sing elek. Wong tuamu ibumu ora usah dikei, wis duwe dhewe sing ora dikei. Kayak gitu si istri tidak boleh taat. Lah caranya gimana, Pak? Ya caranya wis Mas, aja ngono ta. Iki awake dhewe ku niat birrul walidain karo wong tuwa. Meskipun dia duwe awake dhewe ku niate birrul walidain, bagusi kewajibane wong anak karo wong tuwa. Dene dipangan ya ora dipangan ya lah, seneng ora seneng lah. Sing penting iku tetep di awake dhewe meki munjungi ngeki. Hal itu ya. Jadi nek apa itu merintah sesuatu yang diharamkan maka tidak boleh, istri tidak perlu taat. Muttafaqun alaihi ayat utai hadis iku muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim ay bi ikhtilafil mukhtalafi fi ay kelawan tegese kelawan bedane perkara kang disulayake kelawan bedane perkara kang disulayake fihi dalam al falahu dalika taklidan falahu maka iku tetap kedue zauj dalika dalika falahu maka iku tetap kedue zauj dalika utai mengkono-mengkono ta'atuha tamna'u fil mahduri taklidan krana anut liman maring wong ya kang weruh sapa man hurmatahu ing harame zalika hurmatahu ing keharamane zalika idalam yu'addi nalikane ora nekani sapa zauj zalika ing mengkono-mengkono taklid zalika ing mengkono-mengkono taklid ila tasawuli maring kegampang watabba'u arukhasa watabba'u lan anu sapa zauja arukhasa ing pira-pira kemurahan arukhasa ing pira-pira kemurahan walam yamnaquha min mubahin. Jadi kalau si istri diperintah haram maka si istri tidak boleh taat kepada suami. Ini adalah hadis Bukhari Muslim muttafaqun alaih. Berbeda dengan sesuatu yang terjadi kontradiksi atau pertengkaran di antara si suami dan istri, di situ maka di situ si suami ya mengikuti si istri karena dalam sesuatu yang haram. Wis lah aku melu kowe lah. Kita ora apik, ora dikai ora apik. Aku tak melu kowe. Ku tanggomu kek ana nyerah duwe, paling ngono wae. Mas akeh Mas ora duwe, yen anak ayo kayane yo. Kita era patek ana, jumlah patek but gawe durung mapan awake dhewe duwe kelebihan kae piye Mas? Kayak ana sakit. Nah, kayak gitu ya. Terus watadau arus walam yanahu lan ora kena nyegah sapa zauja ing zauja min mubahin saka perkara kang mubah. Perkara sing mubah diolehake iku ya bojo lanang ora kena menggak utawa melarang bojo wadone.
Ghairi mustasbiin, ghairi mustabsyiin, kang ora diwilang-wilang Allah, kang ora diwilang-wilang Allah. Ai kalubsil hariri, tegese kaya nganggo sutra. Wong wedok nganggo sutra oleh, wong lanang kesenengane wong wedok nganggo klambi sing apik. Keadaan duwe wong lanang ora kena menggah karo bojone nganggo sutra. Wadzabilan mas, mergo kayane bojone ana kayane wong wedok istri mau apa itu memperbaiki diri, melengkapi perhiasan, membeli emas. Iku wong lanang ora kena nyegah mergo iku kebutuhane wong wadon. Amal mustabsyiu ala yuzri bimuruyatiha katikhatiha al-hijamata khirfatan ala tubasyira ila min tajawuzin laha mubasyaratu falahu man huwa min dalika. Amal mustabsyiu anapun utawi perkara kang diwilang Allah, alladzi yuzri kang nginakake atau gawino atau kang nginakake sapa zauj bimuru atiha kelawan muru ai zauja kati khodiya kaya ngalape zauja al hijabata ing cantuk khirfatan ing dadi penggawean, khirfatan ing dadi penggawean ala alla tubasyira ing atase yen to ora nandani sapa zauja, ngatasi yen to ora nandani sapa zauja ilaman kejaba wong tajawaza kang kena laha kedue zauja apa mubasyaratu apa kumpule man atau hubungane man, apa mubasyaratu apa hubungane man, falahu mongko iku tetep kedue zauj man uha utawi nyegah zauja min dalika saka mengkono-kono ittikhadiha al-hijamata wa hadha wa al-muradu nadim wa hadha utawi iki falahu manuha min dalika huwa ya hadha iku muradu nadimi iku kang dikarepake nadim bikaulihi kalawan ucapane nadim rupane kamaniha min jaizin, rupane nadoman kaman iya min jaizin mahkurin, kaman iya kaya oleh nyegah, oleh dicegah zaujah, kaman iya kaya oleh dicegah zaujah min jaizin saking perkara kang wenang, mahkurin kang ino, mahkurin kang diinakake, mahkurin kang diinakake. Jadi kalau si istri mengerjakan sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang tidak baik, di situ memaksakan, si istri memaksakan diri mengerjakan sesuatu yang tidak baik, maka si suami harus mencegahnya atau melarangnya. Contoh wong wedok saiki iku kakean pola, ana sing wong wedok apa jenenge tangane ditato, awake ditato, gitu, digambar-gambar. Ning kene contone cantuk, ora ana apa-apa, melakukan sesuatu yang sifatnya boleh tapi mubadir, tidak kurang bermanfaat. Di situ berarti si suami boleh melarang kepada istrinya. Karena sesuatu yang boleh di situ tidak ada manfaatnya atau di situ ada unsur tidak baik, muru'ah, menjaga muru'ah atau kehormatan si istri, maka kalau si istri
istri memaksakan diri untuk mengerjakan sesuatu yang boleh tapi hina, tidak terhormat, maka si suami harus mencegahnya. Contoh, Mas, aku tak jaluk-jaluk wae yo ngemis wae yo. Nggo klambi elek, tak nggo klambi elek, compang-camping ben entuk kaya tambahan akeh, gitu. Kan ngemis itu kan kaya akeh juga. 1000, 2000, 5000, 10.000, tapi ping sedina aku tak kemis wae Mas yo, ben kayane saya akeh, duwite saya akeh. Iya ya, ngemis ngopen duitnya tambah akeh. Lah kayak gitu gak boleh. Karena ngemis, minta-minta kepada orang lain itu boleh, tapi sesuatu yang buruk, jelek, maka si suami harus melarangnya istri untuk mengemis. Contohnya kata ibu, wal ta'muran hasafimis sholati wa alimitina wa ghusladati wal ta'muran lan yakti perintah temenan siro wadok siro lanang lan yakti perintah temenan siro lanang ha ing zaujah sahihi kanca ingsun bisolati kelawan perintah salat. Bojone wadon kudune diperintah salat. Mpun salat durung Mas. Salat sira ndelok TV wae wong. TV-ne ya nyen apik-apik ya, penting salate, salat awal waktu ra. Aja ndelok TV wae. Itu kewajiban. Jadi si suami itu menjadi kendala utama kepada pola tingkah dalam hal urusan ibadah. Nek orang nglakoni ibadah berarti bojo lanang katut dosa. Aja ora gelem salat dijarake. Jar-jaran suwengi-wengi ndelok TV, akhirnya orang nglakoni salat, wis ngantuk orang nglakoni salat. Lah iki gak boleh. Nah, karena si istri adalah kewajiban daripada si suami. Wa alimitina wa alim lan mulang sira. Wa alim lan mulang sira adina ing agama. Ulangan bojomu diulang agama. Iki awal waktu kudu ngakoni salat, wae malam Jumat kudune iso maca Yasin, Jumat sore kudune iso jarak kubur karo bahane wong tuane sing tinggal. Iki wae nyambani kok ya anakku Nurul Anwar, aku wis kangen. Ayo Pak yo nyambangi Pak yo. Parane Pak kayak semangat, kayak motivasi belajar, motivasi ngaji, suatu gone bunyai Pak Yai yo Pak. Nah, kayak gitu. Jadi harus diajari agama sesuatu yang baik menuju kebaikan. Diajari agama. Ki wayahe apa jenenge wayahe kumpulan fatayat kono mara cekak-ceket fatayat wis mulai. Muslimat fatayat kumpulan ana kumpulan ngaji koncone tanggane ana musibah apa itu musibah kono paranono kai gula atau kai beras supaya disedekah ben seneng rasa senenge ana seloro apa jenenge imana rasa susah ben dadi ditambani karo tanggane sing dumara dulure dumara. Diajari agama. Bojo wadon iku nek ora diajari agama dadine rusak. Nek rusak wong wadon rusak dadine rumah tangga rusak, anake ya dadi rusak. Mergo tegake rumah tangga iku si istri, tegake rumah tangga iku si istri dan si suami. Wong lanang kudu muruhi dumateng garwane sing sae. Wa ghusladati lan ing basuh awake wadon lan ing ngedusi awake wadon. Wong wedok nek salah kudune diwarai sing bener. Contoh nek wayahe mbut gawe angel tanggane klambine dong anyar, Mas aku tak tuku klambi anyar ya engko dhisik ra mbut gawe lagi ora ono ngene kayane kok.
Aja ngono ta Mas, wong iki kanca-kanca ya do anyar kabeh kok mosok aku anyar dhewe ya aku isin. Wis tak mengsik sabar sedelok wadirane kayane tak anyari klambimu. Jadi ngumbah ngandani bojo wadon iku hukume kewajiban. Ya begitu sebaliknya, wong wedon ngandani wong lanang ya kewajiban, wong lanang ngandani wong wadon ya kewajiban. Qala fil madkhali, qala ketika sapa sahibul madkhal, fil madkhali dalam kitab madkhal, wa yata'ayyanu alaihi ayu alima abdahu wa umma amnatahu as-salata. Wa yata'ayyanu ladati fardhu ain. Wa yata'ayyanu ladati fardhu ain alaihi ing atase wong lanang apa ayu alima apa yen to ngajari sapa lanang abdahu ing kawulane hambane lanang wa amma kawulan budake lanang. Jadi segala sesuatu yang menjadi tanggung jawab si suami itu si suami fardu ain untuk mengajari sesuatu yang baik. Ojo dijajarke, nek Allah kudune dipenggak, nek Allah kudu diulang sing apik, nek Allah kudune diperintah sing apik. As-sholata ing salat. Diperintah salat. Wong lanang kudu nglakoni merintah salat dumateng garwane. Wal qiraata lan maca lan qiraah. Wal qiraata lan qiraah atau maca Quran. Wulinake wong itu nek angel maca Quran, ya kudune wong lanang kudune perintah. Eto aja HP wae dicekel. So HP awang so HP sore HP bar magrib nyekel HP bar isya nyekel HP ndelok TV. Iki kudune wong lanang benerake dumateng wong wadon sing salah, stati tanggung jawab wong lanang. Begitu sebaliknya, kalau nek wong lanang iku ya ora genah ya kudune diilange bojone garwane nggih. Nek bengi ngalor ngidul ngetan ulon nggih, ora ngurus rumah tangga, ora ngurus keluarga, ngalor ngetan ulon jagong angger bengi jagong, ya kudune wong wedok nyilekake karena itu adalah sesuatu yang kurang baik, tidak baik. Maka si istri juga mengingatkan kepada suami. Wama yahtajani ilaihi min umuri dinima. Wama lan perkara yahtajani kang butuh sapa zauj lan zaujah atau bojo lanang bojo wadon ilaihi maring ma min umuri dinihima saking perkarane agamane zauj lan zaujah. Suatu yang menjadi kebutuhan agama itu adalah harus kita penuhi. Wae jamaah, wae maca Quran, ya maca Quran, putrane diulang Quran. Ngoten carane. Jadi ana di situ ada peningkatan ilmu, peningkatan ibadah. Urusan agama kudune dilakoni, aja nganti agama ditinggalake. Nek agama ditinggalake, mongko barokahe rumah tangga ilang. Wae maghrib maca Waqiah, maca Yasin, maca Tabarok, wae bengi, anake diulang Quran, diulang pelajarane, lan sak terusé. Menjadi kebutuhan keagama itu harus dijaga dengan baik. Jangan sampai menghindari kegiatan atau perintah agama. Kalau menghindari perintah agama, maka hilanglah keberkahan dalam rumah tangga. Kama yajibu dalika alaihi fi zaujati. Kama kaya perkara yajibu kang wajib apa dalika, apa mengkono-mengkono. Ayu alima abdahu amma wa amatahu as-sholata alaihi ing atase zauj fi zaujati ing dalem bojo wadone zauj. Ya, wong lanang kudu muruhi salat. Wong lanang kudu marahi salat. Nek wong wedok wong lanang iso marahi salat dumateng garwane. Ya ta? Tapi nek suwalike wong lanang ora iso babagan ibadah sing pinter malah garwane. Yaiku padha karo ya wong wedok kudu marahi bojo wadon istri kudu marahi garwane babagan ibadah. Padha wae punya kewajiban yang sama. Fi zaujati dalam bojo wadone zauj wa waladihi lan anak lanange zauj. Anake putrane digulawentah diulang ning omah.
diulang babagan ibadah, praktek sholat, praktek wudu, ngapalke perkara ibadah, ngapalke perkara apa jenenge wayah Ramadan diulang carane niat poso Ramadan. Nawaitu Ramadan an adai fadisah di Ramadan hadis sanati fadlillahi taala. Supaya kebutuhan wayah Idul Adha diulang sholat Idul Adha, usolli sunatan li Idul Adha rakaataini makmuman lillahi taala. Wayah bodo Idul Fitri ya diulang sholat Idul Fitri. Wayahe poso tarawih diulang niate sholat tarawih sesuai dengan kebutuhan yang mendesak. Di situ tanggung jawab bapak atau ibu anaknya diulang, diwurui pendidikan agama. Idala farqa karena ora ana beda perbedaan, ora ana perbedaan iku maujud, ora ana beda iku maujud. Li'annahum karena sak temene wong akeh iku bojone ya hambane, budake, bojo wadone, anake. Nek saiki mboten wonten budak ya putrane, ya garwane, nek duwe pembantu ya pembantune. Semua adalah tanggung jawab si suami. Jangan sampai meninggalkan agama. Ninggal sholat ora kena. Duwe anak buah pembantu ninggal sholat ora kena. Nek diolehake berarti dosa. Berarti jeragan nglakoni dosa nggal dina mergo pembantune ora gelem nglakoni sholat. Sebabnya napa? Li'annahum krana setune wong akeh iku min ra'iyatihi iku sangka pimpinane wong lanang. Iku sangka pimpinane wong lanang. Sebab sing diduweni wong lanang iku wong lanang sebagai pemimpin. Wong lanang mimpin garwane, wong lanang mimpin putrane, wong lanang mimpin pembantune nek duwe pembantu, wong lanang mimpin asistennya nek duwe asisten. Begitu seterusnya. Kalau meninggalkan agama, maka itu tanggung jawab seorang suami. Kalau meninggalkan agama, maka termasuk suami termasuk kategori mendapatkan dosa. Begitu sebaliknya, wong lanang kok nyeleleh, dasare iku garwane istri santri, wong lanang ora santri, abangan nyeleleh, salat yo ora, iku berarti wong wadon garwa kudu punya tanggung jawab marai, murui, ngandani dumateng garwane. Qala fin nasihati, qala ketika sapa nasihat, sahibun nasihat, fin nasihati dalam kitab nasihat. Wa ya'muruha ay wujuban bisolati wa ya'muru lan perintah sapa garwa lanang ha ing garwa wadon ay wujuban tegese kelawan perintah wajib bisolati kelawan perintah salat wa nawiha lan sepadane salat. Wae poso garwa wadon kudu ngilakake Mas, aja lali lho ya. But gawe tetep but gawe, poso tetep poso, aja ninggal poso Ramadan. Ngira wong lanang, wong wadon kewajiban nilekake wong lanang wajib nilekake wong wadon. Tadi ya, jadi di situ punya kewajiban yang sama dalam menegakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'allimuha faraidatiha wa yu'allimu lan mulang sapa bojo lanang ha ing bojo wadon faraidatiha ing pira-pira kewajibane agamane zaujah kal haidhi kaya haid wal huslilan adus krana suci haid wal ghuslilan adus krana suci haid. Wong wadon kudu ya diulang agama
babakan sholat, babakan wudu, babakan jamaah, babakan ngaji, babakan Quran, babakan khair, babakan napa niku nifas, babakan niate khair lan sak teruse. Iku tanggung jawab si suami kudu diulang. Nek si suami kok goblok dhewe, ora iso dhewe, malah sing pinter bojo wadon, ya bojo wadon punya kewajiban ini punika mulang kalih garwane. Aila anallah karana aila anallah karana Allah taala iku amara iku perintah sapa Allah. Amara iku perintah sapa Allah hu ing bojo lanang utawa garwa jaler ayukiya anan ayukiya ing to yen to ngreksa ayukiya ing to ngreksa sapa zauj ha ing zaujah annara ing neraka. Allah Subhanahu wa taala perintah kepada si suami untuk menjaga istrinya supaya tidak terjerembab masuk ke dalam jurang neraka. Anake bojone iku kudune diselamatke kabeh. Wong lanang punya tanggung jawab bagaimana mendidik istri dan anak-anak bisa selamat dari api neraka. Iku perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu ya orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan keluargamu dari api neraka. Biqaulihi ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum ahlikum naro. Biqaulihi lan dawuh Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ku ngreksa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh wa ahlikum lan ahli ira kabeh naron ing geni neraka. Hai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan ahli kamu yaitu keluargamu dari api neraka. Wajiban al ayah ay istamir nerusna sira al ayata ing iki ayat. Menjaga diri kamu dan kita semua, ahli kamu, segenap keluarga supaya tidak masuk jurang neraka, tidak masuk ke dalam api neraka. Artinya selamat dari siksa neraka besok kelak pada hari yaitu hari di alam barzah atau di akhirat, supaya semuanya bisa selamat dari api neraka. Karena apa? Karena menjaga kewajiban ketika hidup di dunia. Mulane garwane diulang, putra-putrane diulang agama sing sae. Nek mboten saged mulang dhewe, mun mergo mboten saged ya dipasrahke dumateng guru sekolah, guru madrasah, guru matin, guru TPQ, guru pesantren, supaya diuruhi babagan agama, diulang sing sae. Wa qala fi syarhil Waglisiyah. Wa qala ketika sapa sahibul Waglisiyah fi syarhil Waglisiyati ing dalam syarahe kitab Waglisiyah. Ono jenenge namanya kitab Waglisiyah. Qala Ibnu Arabi yata'ayyan ala zauji ta'lima zaujati ayatan kiluha min at-ta'limi. Qala ketika sapa Ibnu Arabi, sapa Imam Ibnu Arabi ya ta'ayyan dadi fardhu ain. Ya ta'ayyan dadi fardhu ain ala zauji ngatasi bojo lanang apa ta'limu zaujati apa mulang bojo wadone zauj. Imam Ibnu Arabi mengatakan di kitab syarah kitab Waglisiyah, ya, Imam Ibnu Arabi mengatakan bahwa seorang suami harus bisa mendidik istrinya, wajiban fardhu ain. Mulane wong lanang kudune pinter. Wong lanang pinter kok dadi duwe garwa, nggih duwe garwa duwe putra bisa mulang dumateng putrane. Ikan dengan sendirinya wong lanang kudune SDM-nya bagus. Wong wedok kudune yo SDM-nya bagus. SDM bagus, anak menjadi bagus. Ngerti?
garwa pinter, garwa jalan pinter, garwa estri pinter, anaknya menjadi jos. Mergo dengan bibit unggul, si suami bibitnya unggul, si istri bibitnya unggul, maka menjadi anak menjadi jos. Ya. Nah, si suami umpama tidak unggul, yang penting si istri unggul. Karena si istri adalah ibarat adalah sawah. Sawah tidak ada tanaman, tidak akan bisa tumbuh. Kalau sawahnya subur, tanamannya kurang bagus. Sawahnya subur, maka pun tanamannya menjadi bagus. Ya toh? Apalagi kalau tanamannya bagus, bibitnya bibit Bangkok, bibit bagus, kemudian sawahnya adalah sawah yang subur, yang bagus, maka tanaman menjadi bagus. Tanaman dan sawah ibarat adalah suami dan istri. Maka benihlah, apa itu? Bentuklah benih yang baik. Si suami adalah bibit atau benih, si istri adalah sawah atau ladang. Masing-masing upayakan ladang yang unggul, bibit yang unggul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ya. Ini kono berarti kewajiban seorang suami adalah mengajari istrinya, atau sebaliknya juga. Nek garwa jalet iku mboten saged, garwa estri sing pinter, garwa estri sing mimpin sing ngajari dumateng garwane jaler. Aitam kinuha tegese mungkine zaujah minat ta'limi sangka diulang, minat ta'limi sangka diulang. Kalau memungkinkan si istri diajari. Babakan si istri tidak bisa baca Quran yang benar, si suami kebetulan bagus, ya diwarai. Atau sebaliknya, si suami tidak bisa, si istri yang pintar, sing garwane istri marahi dumateng garwane jalan. Bal hasonaha alaihi wa amaroha bihi. Bal hasona, ini jenengan wonten nune mboten? Setelah shot wonten apa? Setelah shot wonten nune ta mboten? Khassa. Oh qadar, bener qadar. Bal haddo. Balik gegirihi atau motivasi, bahasanya sekarang motivasi. Bal habdo, balik memberi semangat atau memberi motivasi. Bahasa Jawa ini gegirihi. Ngono iku yang gegiri iku basa ndi? Ya Jawa yang gegiri. Bal habdo, balik gegirihi atau memberi motivasi. Sopo bojo lanang ha ing bojo wadon alaihi ing atase taklim, alaihi ing atase taklimu zaujati, alaihi atase taklimu zaujati. Garwane kudu memberi semangat kepada istrinya untuk selalu bisa belajar bagaimana mengajari anak. Metode, taktik, metode mengajarkan Al-Quran kepada anak. Metode bagaimana cara membaca, bagaimana cara memahami Al-Quran, tajwid, gharib Al-Quran, bacaan-bacaan yang gharib. Di situ adalah si suami adalah bisa, maka si suami harus bisa memberi motivasi kepada istrinya untuk bisa belajar. Wa amara bihi, wa amara lan perintah sapa zauj hai zauja bihi kalawan at-taklim. Garwane kudune diperintah saged belajar terus. Karena belajar adalah selama kita hidup maka kita harus belajar. Long life education. Jadi harus belajar sepanjang hayat. Selagi kita ada waktu, maka kita harus belajar terus.
Termasuk ketika kita sudah rumah tangga, itu harus belajar bekerja, belajar memasak, belajar memahami si suami atau memahami istri, belajar memahami lingkungan, belajar tentang ilmu agama, belajar Al-Quran dan seterusnya. Semua harus saling belajar meningkatkan SDM, sumber daya manusia yang baik. Wa ila fa wa syarikuha fil ismi. Wa ila laman orang hadha alaihi wa amaluha bi fahuwa mangko utawi zauj syarikuha iku sekutone zaujah fil ismi ing dalam dosa, fil ismi ing dalam salat, fil ismi ing dalam dosa, in wafaqat lamun nocoki sapa zaujah hu ing zauj. Apabila si suami tidak mau belajar, si istri tidak mau belajar, masing-masing punya ego yang masing-masing tidak mau saling mengingatkan, belajar ilmu agama, belajar untuk beribadah, belajar untuk meningkatkan SDM yang baik, karo-karone rusak kabeh, berarti ketiban dosa kabeh, karo jalan ketiban dosa, karo istri ketiban dosa. Lah kok istri ketiban dosa apa? Lah mau apa? Bojo lanang nglakoni dosa ora dielakake, suwaleke bojo wadon nglakoni dosa ora dielakake, dadi karo-karone lampahi dosa mergo ora nganggo pedoman agama, akhire rumah tanggane bubar, rumah tanggane rusak. Naudzubillahi min dzalik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya rabbi wa ya nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azami sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa li shaykhina wa masajidina wa ghalibina wa li banatina abnaina wa li zawjatina wa shuhadatina wa li talamidina wa muridina wa alaina ajma'in wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wa minal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah nas'aluka ya Allah mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wal ma'sumata min kulli dhunubin wal mubarakata min kulli aqwalina wa nafi'ata min kulli ulima wa lumina wa qadana min kulli hasatina wa tuyurina wa sadata min kulli jasadina wal mukashafata wa ma'rifata min kulli qulubina wal qadana min kulli hasatina wa tuyurina wa qabilata min kulli umurina ya Allah wa sulha min kulli ahwalina wal kifayah wa takafula zaidatan fudlata ya Allah min kulli rizqina ya Allah wal mashhurata ya Allah min kulli dawatina ya Allah wala nura min kulli qulubina ya Allah wa jawarihana ya Allah wal mubarakata min kulli wadifatina ya Allah wa salamata min kulli qawmina ya Allah min balai dunya wa bil akhirah wal maqbulata min kulli ibadatina ya Allah wal fawza bil jannati na'imah khalal jannata ma'al rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma yassir lana amrana ya Allah wa dunya wa akhirana ma'arrahati fi qulubina wa abdanina wassalama wal afiya wal barakah fid din wa dunya wal akhirah wa syukur. Allahumma nas'aluka al-huda wa al-afiyah nas'aluka al-afiyah nas'aluka al-afiyah nas'aluka al-afiyah wa nas'aluka al-shukra wa al-afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna waladana wa banatina abnaina wa lana talamidina wa muridina ajma'in. Ij'alna wa iyyahum min ibadika as-salihin. Ij'alna wa iyyahum min ulamaika al-alimin. Ij'alna wa iyyahum min awliya'ika al-arifin. Ij'alna wa iyyahum min awliya'ika al-muttaqin. Ij'alna wa iyyahum min awliya'ika al-aminin arifin muttaqin.
رقيب قريب اجعلنا يا رب يا الله من أهل القرآن العظيم اجعلنا يا رب من خبرة القرآن العظيم اجعلنا يا رب يا الله من فقهاء العلماء العاملين وارزقنا يا رب يا الله والنبيين المرسلين والآمن الملائكة المقربين برحمتك يا رب ربنا اختم لنا بحسن الخاتمة ربنا اختم لنا إلى أجلنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت